Eman lamun pas apa ora kak ora nek klinting-klunting. Oh kurang dhuwur didik. Tak paranane ben dhuwur. Eman lamun yen nangku liya kakung nadyan isih rada nanging taksih kinyis kinyis nadyan rada dasar ayu isih muda rondo ayu saben dina liwat karepanku gedhek lencer kuning aduh kulitane ngemu kiring yo nambah ayune yen tong guyu karo geget lambe yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen kok nganggo sarwa patmut napa luput yen kula kepencut ora-ora sedina wae rasane kaya sesasi suwene yen ngendikan sopan aduh
Kang Mas Suprani Jerakah Ponorogo, Kang Mas Bonasri Sumangga. Suwun Ayah Rasa, Kang Masur, Kang Bedut. Mbak Satar Songkok tinggi Tahu kami prasetyamu Tak ante kapan balimu Senajan abot sagaku wawayamu eling wawayaku nang siji kausanane konku ngenteni teka saprene kabeh muspra tanpa gawe janji momong abang-abang lambe ning bandara tak parani sawise telung taun ngenteni nyatane kowe ra bali janji murah kena tau kami momong edan bondo nerwakake atine wong tresno tega mentala sulaya nyidrane sakabeh prasetya monggo Pak Bejan. Nyono yen dika tumut angrasa anak kula yen nangis saya ndadra sajakane kangen banget lan sibune bocah manis lerena anggonmu nangis wong karepe mutus urip dhewe-dhewe Ojo bilang wong wedok kok ora kenal sampun lumrah wong jamane jaman bubrah wong sing dalene kula gendonge yen kok bareng dalene kula rumate prayogane ora mung bayeke wae sak bapakne dadine njur karohane tenan jar pripun bocah sampean terus prasaja iki layang
pegatan kula duda bingung ogane monggo lapor mudin wae slametane si adi ingkang nyukupi mata kawisi Rondo Banyuwangi Bapak Bonari kang agungan kepelut Rondo Banyuwangi sumangga yen sinawan sedya miko jari andreng-andreng ana dulu arek ayu sapa to jenengmu Bakal